Trakipun Sragen Mas Triyono. Ayo, maju musik lagi. Wah, sing langsane hatiku. Kok tinggal seprono seperti suwe ora ketemu. Iya mas. Aku kangen deh Mas Wong. Sabarku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Biyen ate andung tresno bebarengan ning gedung ombo. Saiki adoh papane manfaat kebarmu priye wartane. Aku tansah ngeduangku muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra bisa duweni. Pasti kok ini menteri nadane dhuwur kok. Sepuluh Gamelane dhuwur banget. biasa. Aku biasane A. Lagi besok ya? Iki sesuk arep gawe gamelan sing larase sak ngisore A. Sak ngisore A. Heeh. Tengah-tengah. Iya, sak ngisore A. Sak ngisore A lah. Nglokor lho Mas. Gawe laras dhewe yo. Tak kira iki sak ngisore bes ngono lho. Ora, sak ngisore A. Jadi saya crash. Panyuwunku mring sliramu, kangen ning ati iki lewat angin wanci dalu. Aku titip salam kangen jroning ati. Ya.
mau ya dirawuhi karo maestro Sapa, Mas? pembalung Indonesia. Oh, sinten Mas? Pak Desikas. Pak Desikas. Heeh. Oh, Ya nggih. CEO. CEO. CEO wortel. Nyamar Ya, ngono Mas, nyamar ora kemo? Ora. Ora. Asli kok. Iki pengusaha Tak hebat kira ki nek wortel. nyamar anu dadi Sayur pembalung. komplit. Oh nggih, Ya. muga-muga barokah lancar Pak De. Nah, pinaringan sehat terus. Iki Nggih, biyen yo sehat panjang yuswa. biyen yo sok awor. Oh, Yo saiki? karo iki barang. Saiki? Kae urung balung biyen. Sing endi? Yo Sing Pak De Budi apa sing iki? Sing Sodron. cilik dhewe iki? Sodron urung biyen. Nek saya bocah iki Pak sing Desikas kene. wis Wah, nggih. Senior ya, Mas. senior. Iya. Neno. Cah apa? Aku gemes. Panyuwunku mring sliramu. Salam kangen jroning ati. Mbak Lilis, Nggih, Mas. ini kolaborasi yang selalu ketemu. Sopo? Antaranya konco-konco TJ, Nggih, Sony El Nino, El Nino. syutingnya Dinasti. Iya. Ini kolaborasi yang tak Nggih terpisahkan. kandhane kok pokoke iki nek Sone El Nino, nah iki napase cendak dadi dawa, Mas. Iya. Nah, Sony apik, Apik. syutingnya yo bening, Jos, apik, bening. regane yo murah. miring to. Murah. Murah. Anggere pinter le ngenyang. Oh ngono. Heeh. Iya. Tapi syutingnya bening, Bening. ajak FYP, Oh, iya. upload apapun oke. Iya. Iki, aku pengen kayak gini kudu ditulari ngelmu nih. Nanti iki cek tak enteni. Mbok dibagi-bagi ilmu to, Mas? Ayo. Majek. Ya Oh, Allah, lalalala. senengane ngono lho. Iya. Wah, besok warai ya. Iki Jina. mau sing nang jaba kono ya ana juragan syuting. Sapa? Yang lagi menyamar jadi banser. Sapa, Mas? Mas Supri. Oh, Mas Supri. Mas Peyek. Oh, jenengmu ya Supri kok ya. Lah iya kuwi bolo kae ya. Padha-padha CEO. Suprine, Sing ya. dhewe syuting Lucky. Nggih. Lucky ya kok kene. Iya. Syuting kok kene iki ya. Muga-muga para Full HD. kagungan syuting-syuting pinaringan laris lancar ya, Tak Mas. tungake dinasti iki laris sedina metu ping 3 ping 4. Wih, lah, Sedina metu job 3 apa 4. Gandeng arah tikur loro utawa siji rak engko liyane mampir nyanggonku. Ngono, dungane Kecipratan. Heeh. ngono. Iya. Oh, karepe ya ngono. Pokoke sukses terus buat teman-teman. Nggih. Kanggo kanca-kanca Lancar sembah ya, nuwun. Mas. Sampun, Mas. Sampun, Dandan. sampun. Nggih. Mbah nuwun, salam kangen sampun. Wah, jebul seragen ya kepenak diaturke seperangan sesuk. Nggih. Sing saiki kuwi mau ya gelo ya. Nggih gelo. Seragenan. Katur dateng panjenengan ingkang remen wirama seragen. Sareng kalian TJ, musik tiang Jawi. Dalam kan Mas. Tenggo kowe. Kenapa tuh kan Mas? Gawe gelaning atinku.
kabeh ning mburiku semangate bengak-bengok. Lah ya mendukung aku ki lho. Mergo ya Sing anu. bengak-bengok anti saut-sautan Biyen lho. zaman kondang-kondange lagu iki, loro iki. Loro? Wah, juara. Semangat-semangat, Tapi gur sak lagu gelo lho wis tau. Atika iki ngasilke karo 5 juta. Gur sak lagu gelo iki biyen zaman kondang-kondang lagu iki. Sak lagu ning nyawer sur Terus nih. karo 5 juta. Lah. Iki lho, wah selawe. Selawe apa? Selawe ewu. Oh, kok selawe? Gelo. Selawe juta. Pakaian. Nene jan manise. Alah. Oh. Hmm. Kaya ngene lelakonku biyen apa dadak ketemu yen hanseng Ati salang Ayo yo Sisi musik lagi lagu ki anggere pembawaane utawa le nyanyi ki menyesuaikan dengan isi lagune. Anjir. Kuwi biasane mat Mat utawa penghayatane masuk ngono dadi. puinuk kae. Apa sing ngono ya umpama iso dadi kok lagu penak. Oh Nggih. berarti nglakoni ngono berarti Yo iso. ora, yo tau ding. Ha, iya. Ben kae. Wis tau kegelan ta? Pun Ha iya. harus sing saiki yo aja nganti. Aja. Aja. Jangan Kak. deh, jangan deh. Heeh. Itu kan pas zaman kamu sama Santo. Iya karo Mas Santo ke gelo aku. Oh iya kuwi ku lho. Oh iya. Bocah e. Piye to Mas? Eh, Kaya ngene lelakonku ingin apa kau tetap ketemu Iman sing ditinggal lagi gawe kalah
nuwun Atika ben ra gelo kene. Kowe ditimbali karo si Wisa terus nongko bar iki dangdut neh ya, Bos. Ya. Matur nuwun Pak Endrat Moko. Kaya perasaanmu toh? Aku bendino ceria kok. Oh. Iku nek pas dedet. Sedih. Tenane. Kan. Enek lagu kaya ngene iki. Oh. Lagu iki kaya wewayangan ngono ya. Iya. Meneng wae. Aja, Drun. Iki agak galak-galak. Usul lah aku sedih loh ngene iki. Usul lah. Aja mbok ganggu, Drun, mesake. Kabeh lelak
sing ora ngenes-ngenes ngene iki, Mas? Ora. Awareng gawe liyane ae. Apa ngono wayangan 3 apa 4 ngono? Alah, ora payu. Ya amin. Ora Aja pesimis ngono kuwi. ora wong dipaidu kanca-kanca. Lah ngopo? Gawe lagu rapik. Ya anune to tirakatmu sing kurang kendel. Kancanana ya. Heeh. Iya. Ya kaya santunan anak yatim lah ngono kuwi. Ikon tirakat akhirnya dikancani aku gelem. Kancani kuwi. Ora. Ya. Napa to, Mbak? Ora. Tirakat mbok kancani ku lho. Neng endi? Terus kene muni golek perkara. Alah, sing wis ya wis deh. Ki mau telu lagune seragenan sing minor utawa lagu sing wis diaturke khusus kanggo kanca-kanca yoga sing lagi rada sedih. Sing ora